Bapak Ibu para kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan lan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Dinten menika pasamuan suci mangeti hari orang sakit sedunia. Saben-saben tanggal 11 Februari kula panjenengan sami sesarengan pasamuan suci sawegung mangeti lan nyembayangake sederek-sederek kita ingkang nembe nandhang berah. Lan ing taun 2022 menika pasamuan suci mangeti ingkang kaping 30. Tema ingkang dipun angkat dening Bapa Paus inggih menika, hendaklah kamu murah hati sama seperti Bapamu adalah murah hati. Tema menika kapendhet saking Injil Lukas bab 6 ayat 36. Lumantar tema menika, Bapa Paus ngajak pasaman suci sawegung supados ingkang sepisan mijakaken wekdal sembahyang kangge sederek-sederek kita ingkang nembe nandhang berah. Mila ing wanci dinten menika kula sacara mirunggan sembahyang kagem Bapak Ibu para kadang kinasih Rama Suster Bruder ingkang nembe nandhang berah. Mugi-mugi kaparingono kekuatan, kaparingono semangat lan pengajeng-ajeng saenggo Gusti kersa jamah lan paring bagas kasarasan, paring kesehatan dumateng para sederek sedaya. Amin. Ingkang kaping kalih, Bapa Suci ugi ngajak supados pasamuan suci dados komunitas ingkang murah hati. Kados orang Samaria yang murah hati ingkang asung pitulungan dumateng ingkang nembe nandhang kasangsaran keporo nggih nganti wani cucul wani kurban sak rampungi. Tentu menika dados refleksi, dados kaca benggala kangge kula panjenengan sami kangge pasamuan suci ing jaman menika. Apa ya pasamuan suci estu peduli dumateng ingkang gerah, ingkang nembe nandhang sakit? Apa sing wis ditindakake pasamuan suci tumraping sederek-sederek ingkang gerah ing sakiwa tengen kula panjenengan? Apa ya awake dhewe pasamuan suci gampang cucul, murah hati kangge mbiyantu asung pitulungan dumateng ingkang nembe berah? Tentu kathah pitakenan, kathah bab ingkang saged dipun refleksi supados menapa ingkang dados idam-idamanipun Bapa Paus estu kasembadan wonten ing komunitasing pasamuan suci. Injih menika dados komunitas sing murah hati, pasamuan suci dados papan sing welcome, sing nyenengke, sing ramah kanggo sederek-sederek ingkang nembe gerah. Menapa nggih pasamuan suci namung cekap maringi komuni fiaticum, ngirim komuni kagem ingkang gerah? Menapa pasamuan suci namung cekap paring bantuan umpaminipun 50% utawa selangkung persen utawa 75% utawa 100% kanggo biaya perawatan utawi pengobatan? Mila ing pengetan hari orang sakit sedunia menika
kulo panjenengan katimbalan supados estu pasamuan suci komunitas utawi paguyubaning umat paguyubaning murid-murid dalem Gusti saged nulat orang Samaria yang murah hati. Mugi-mugi kanthi menika pasamuan suci sansaya saged dados berkah lan lantaran berkahing Gusti tumraping sesami. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil menika kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ugi asung bagas kasarasan asung kabecikan dumateng tiang-tiang ingkang gerah mliginipun gerah bisu tuli. Tentu Injil nyariosaken gerah bisu tuli menika dados gegambaran jenenge tuli menika ora iso ngrungokke utawa ora gelem ngrungokake. Bisu menika ora bisa omong. Mila yen bisu tuli menika nggambarake yen tiang boten kersa nampi pangandika dalem Allah, sabdo dalem Allah lan ugi boten kersa mbagekaken, boten kersa martosaken sih kawilujengan dalem Allah lan Injil kabungahaning Allah dumateng sesami. Nanging rikala Gusti Yesus kersa ngluwari paring bagas kasarasan dumateng tiang ingkang bisu tuli menika ugi paring gambaran dumateng kula panjenengan awake dhewe tinimbalan mirengaken sabdaning Gusti lan martosaken sabdo dalem menika dumateng sesami. Kula panjenengan katimbalan migunakaken kuping kanthi tenanan, migunakaken tutuk ya kanthi tenanan kangge srana martosaken kawilujengan lan sih katresnan dalem. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Markus bab 7 ayat 31 ngantos dumugi 37. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus nilar wilayah Tirus maneh nglangkungi Sidon ngener menyang Telaga Galilea lan rawuh ing tengah-tengahing wilayah Dekapolis. Ing kono ana wong budheg bisu sing disowanake lan Gusti disuwun numpangi asta. Wong mau nuli diajak sumingkir, kupinge dilebeti racikan dalem lan ilate dileleti kecoh. Gusti banjur tumenga ing langit, ngesah lan ngandika, Efata, tegese menguwa. Saknalika kupinge binuka lan talining ilate udar nganti bisa omong lumrah. Nanging wong-wong diawisi cerita-cerita marang sapa wae ewadene saya keras Gusti anggene ngawisi saya rame anggone padha ngabarake saking gumun lan irame padha ngucap sarwa becik saking pakaryane wong budheg diparingi bisa ngrungu wong bisu bisa celathu. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem
sabdo dalem dadosa opor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, saksampunipun kala wingi Gusti paring luar dumateng putrinipun wanita saking Sirofenisia, Gusti lajeng tindak dumateng kitha Dekapolis. Ing mriku wonten tiyang budheg bisu sing disowanake Gusti. Gusti paring kasarasan. Mila yen kula panjenengan taliti wonten ing Injil, kathah sanget pakaryan dalem Gusti menika asung kasarasan dumateng tiang-tiang sing gerah maneka warni penyakit, mbuh amarga dosa, mbuh amarga kang slupan roh ala, mbuh amarga kepanjingan setan, lan sanes-sanesipun Gusti paring kasarasan. Gusti paring pulih dumateng ingkang nyuwun ing panjenengane. Menika temtu dados gegambaran ingkang cetha bilih awake dhewe jejering murid dalem, jejering komunitas pasamuan suci kedahipun nggih nulat Gusti Yesus. Salah setunggal pakaryaning pasamuan suci ingkang kedah ketingal injih menika nggih asung kasarasan dumateng kathah tiyang. Kehadiran pasamuan suci menika dados pengajeng-ajeng, dados papan ingkang saged dituju dening tiyang-tiyang ingkang sampun katelasan pengajeng-ajeng rikala gerah, rikala nandhang sakit. Ing jaman rumiyin, gereja-gereja misi pertama menika mesti ana sing jenenge bangunan gereja, bangunan sekolah, karo bangunan rumah sakit. Menika dados sak kompleks utawa berdekatan. Ing paroki Mboro menika nggih mekaten. Ing paroki Metro menika papan kula makaryo sak menika ugi mekaten. Lan paroki-paroki sanesipun ingkang dados misi pertama ing Indonesia. Ana gereja, ana rumah sakit, ana sekolah. Menika paring gambaran bilih misi kekristenan pertama rumiyin anggenipun martosaken Injil, martosaken kawilujenganipun Gusti menika sinarengan kalian pendidikan soho kesehatan. Awit nggih jaman rumiyin, jaman sakderenge mardika, kathah tiyang sing durung mambu sekolah, mung wong-wong tertentu, kathah tiyang sing miskin, saengga sacara kesehatan ugi kirang. Mila lajeng pasamuan suci ngedegaken rumah sakit lan tempat pendidikan. Nah menika wujud konkret saking iman kapitadosan ingkang dipun gegulang, ingkang dipun ayati dening pasamuan suci nulodo Gusti Yesus sing tansah asung kawilujengan awujud bagas kasarasan dumateng tiang-tiang sing nyuwun. Nah mugi-mugi lumantar pengetan hari orang sakit sedunia ingkang kaping tigang dosa menika, kula panjenengan sami jejering pasaman suci ing tengahing pandemi COVID-19 sansaya saged ngetingalake rawuh dalem Gusti ingkang asung kawilujengan, lan sansaya saged ugi mujudake komunitas paguyuban murid-murid dalem ingkang nulat Orang Samaria
yang murah hati. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.